Maune ya Tiang jaler. kaya wong wedok. Wong wedok. Saiki wis Lho, masa operasi mlaku iso maleh, njajal cek mlaku cek tara. Niku kok gedeng ta apa kok iso mlakune mekeh-mekeh iku. Putra ratu sendale megirani wong. ketoke padha sae. Ayo deh. Ra iso. Diajeng Suryawati. Piye kudu Mas? Sakwise aku diangkat dadi putra mantu. Kawujudanku saiki ora kaya wong wadon. Aku wis kaya wong lanang. Apa kowe jeng nampik lawan katresnan? Dolas. Ya. Senajan to kahanane sampean saiki kaya nyatane ati iki dino. Sak durung atiku durung rasa tresno marang kowe. Apa to kurang? Bagus aku yo bagus. Gagah aku yo gagah. Ning kene apa kowe jara gelem karo aku? Pancen siji wae ngerono kurang. Yen tak sawang bagus yo bagus. Uga gagah lan diksa nek kowe kudu ngerti. Jeneng tresno kuwi ra kena dipaksa. Senajan to kaya ngopo, nganti iki dino aku kok duweni rasa tresno marang kowe. Jen kepiye anggonku nglakoni urip bebrayan kalamun sithik wae aku duweni rasa tresno karo kowe kudu ngerasa. Pancen bener saiki wis ora duwe rasa tresno karo aku. Ning suwe mboko suwe mengko bakal nuwuhake rasa tresno sajroning atimu. Aja nganti kowe nampik katresnanku. Mergo apa? Piye Dolas? Ramamu wis nilakake yen to kowe bebojoan karo aku. Yen nganti kowe ora gelem dadi bojoku, yen aku meksa aku ora gelem. Sajen to meksa kaya apa? Nek kene aku ora bakal sanggup nganti nyanyi. Mergo jeneng tresno yang dipaksa kuwi lho. Kok tak jaluk nganti bang. Aja terus ki anggon marang nek marang aku. Ora Tapi bisa. bahasanya aku putri jagat aku ora sanggup Dolas. Kepiye wae aku ora bakal mandeg nresnani kowe Diajeng Suryawati. Ora pedhot tak saya kok. Wis bola-bali aku kondo kalamun aku ora sanggup dadi bojo. Sapa manes kaya
dagel yo Bambang. Aku tahu kok malah kudu. Omahe tak ayahi kabeh. Iku sepedahe sapa lek Sing duwe sepeda iki wis sentimen karo kowe. Masa Doyan doyan. terus. Gelem apa ora diajeng? Udah ulasan. Wis tak rewangi aku mabuk cinta lho. Kok kowe jara gelem? Mabuk cinta iki apa? Ya tresno sekonyo-konyo koder. Ini ya udah ulasan. Nek aku nyawang kuwi nulis banget teh. Nulis kabeh kan kaya ngene mesake sak jroning aku. Mulane kira aku bakal mantu karo kowe kudu ulasan. Kalau kowe tresno lahir batin marang aku. Gelem kuwi udanane apa kan dadi pejaluk. Dadi cetane kowe duweni penjaluk. Sok. Waton ora mudune lintang lawan rembulan. Aku saguh. Diajeng. Penjalukku gampang ora angel kudu ulasan. Apa penjaluk? Yen to kowe saguh mateni sedulurmu kudu kasihan, ning kene aku bakal saguh dadi garwamu. Diajeng Suryawati. Sok. Penjalukanmu kuwi apik banget. Mergo Kakang Kuda Kasihan kuwi sedulurku dhewe. Apa ya tegel? Ana dulur enom kok mateni karo dulur tuwa. Kabeh kuwi kariku. Kowe abot aku apa abot dulurmu kudu kasihan. Kalau kowe wis lahir batin marang aku, tatamu kowe bakal ngedanani kabeh kang dadi penjalukku kudu alasan. Ya. Kaya ngono. Diajeng Suryawati, Kepiye? apa sing dadi penjalukmu bakal tak turuti ning Apa? upama mengko aku wis nglakon mateni Kakang Kuda Kasihan, apa kena tak ugemi sekabehing ucapmu? Janji minangka utang. Aku ora bakal bejani janjiku. Kalau kowe bisa mateni sedulurmu kudu kasihan, ning kene aku saged kok pek bojo. Bot-bote aku nuruti jalukanmu, tak turuti jalukanmu. Mateni kudu kasihan. Kowe kok lemes ki ngopo to, Le? Tata oto tecu Lho bapakmu apa nesu? namuk Lah kok ngamuk ki ana apa? uto papia tinang diut tuti-tuti tak eteo tatang kok. Paham angel. Omongane angel wis ora Kae aja didayak, Pak. wis ora kena tak kandhani wong mulih karo bojone. Kowe? Iya. Wis mulai. Jane ana apa kok iso nganti nesu ana apa to? Ceritane iki mau rak kasihan karo welasan melu sayembara. Ya. Bareng melu sayembara iki isine sayembara kaya mau sing menang dadi mantune ratu. Lah terus yang menang sing ndi? Bareng melu sing menang kasihan. Lah ya kok bapake nesu ngopo? Kasihan ra isin cara duwe bojo anak ratu kok ndekne gak iso omong. Kuwatire bojone iku isin nek dijakno dina-dina. Oh, Tinimbangane hadiah ora dikekno sapa-sapa. Ndekne mesakno karo welasan terus dikekno welasan. Sing mogol purik. nak ya padha wae to jane kok sing duwe bojo Lah kasihan. piye neh kok ora san. Sapa? Wih, Darwin glong-glong. Lho suaramu ora wedok le. Pak, tak wong baguse kaya ngene kok mbok darani Darmin Glonggong. Lho Darwin glong yo ganteng tapi pekok. Pak, Piye kowe? saiki aku wis ora kaya wong wedok ah. Aku wis kaya wong lanang ora. Gagah pideksa kaya satriya Madukara buta cakil. Lho, kaya Arjuna. Raden Arjuna. Mergo aku duweni duit akeh, aku saiki wis malih kaya ngene, Pak.
sandanganku sarwa gumebyan. Mantune ratu. Putra wantu. Oh, Wis, kowe rene apa ngejak bapak karo Simbok karo adimu welah kasihan lho. ngene Pak. Piye? Sampean tak wenehi bondo donya dolen ning pasar. Iki saka Mas kabeh. Yen iki mbok dol, kowe bakal diseneni mogol. Kok diseneni mogol? Lah iki gone mogol. Ya ora ngarah tekan diseneni. Cara tak dol aku medarani wong kocluk. Itu ya. Ya wis. Bento ya le. Iki suara mulai, gue tak masake senengamu kejagungan karo Iki kakak. dolen pun tuh duit akeh. Oh Mbok. iya iya. Ya. Gawenen blonjo sak pengene sampean. Tapi dia jebut ya. Iya, aku tak njabut telo. Mergo senengane si welasan iki telo godhog. Ya dodok. Cocok. Ah, wis jagongan Untuk papi ya kaya doyeng. kowe goreng, tak kei godhog ya. Oke. Wis tak jabutno telo. Ada kaya debuo. Kok telo gendruwo. Telo sing medhok sing tak tandur ning buri cedhak iwan iku ale. Oh, Ya, ijeh telung wit le tak jupuke. Yen aku ngomong karo Kakang Kudo Kasihan ora ana gunane. Mergo Kakang Kudo Kasihan ora bisa ngomong. Sing baku aku kudu nuruti calon bojoku Diajeng Suryawati. Aku kudu mateni Kakang Kudo Kasihan. Kakang Kudo Kasihan sing gedhe pangapuramu yen aku tega karo sampeyan. Wis ka lho. Loh, lah kok malah adimu turu ning kene. Loh. Lho Pane. Iki piye iki? Teko iso wis teko mbok cuweluk. Ora kok ngono coba iki sawangan wetenge brodol iki. Lho. Kedhe apa le? Iki mau tak pateni, Pak. Mergo aku nuruti jalukane calon bojoku. Jalukane? Aku pateni Kakang Kudo Kasihan. Wah, menawa isin duwe dulur bisu. Lah terus dipateni ngene iki. Lah iku yang Duh, siji urung bar malah siji wis perkara nek ngene. Mumpung pane urung medhun kok tegalan, kowe lunga. Wis hati-hati lunga ya. Ya boleh urapan kaya ora piye dhewe. Kok katon anggonmu dandan katon besus ayu tenan Diajeng iki mau anggone dandan dhewe ya piye Diajeng anggone dandan dhewe kok kanggo dandan kaya ngene iki mergo saiki aku iki wis seneng karo bocah lanang lho Kang Aku kang teko dia. kaya ngono Kakak, Diajeng Minowati wirasa. kakak. Suwe aku ratu mapak ning papan kene. Kangen sing tak rasakake. Mula kumpul ana karo dangan ayo laden ana aku ning telapak Ayo iki. latih kakak. Rama! Rama! Minowati lan Minosa. Kula Rama. Ana apa wanci bengi padha jelik. Punten dalam sewu saderengipun si Rama. Minowati kalih kadangipun Minosari nyuwun dhawuh Rama. Inggih Rama, kula nyuwun dhawuh Rama. Nuwun dawuh. Ih, Minowati lan kowe Minosa. kados pundi Rama? Mongko Rama ora nate
katresnan sing jeneng kuda kasihan. Nggih, Rama. Kalebu kowe ya minangka. Nggih, Rama. Banjur pengaran kuda kasihan kuwi apa ya bangsa siluman kaya dening kowe lan Rama wae. Nanging Rama, kakang kuda kasihan meniku namung sadurunge mending sarimpah Rama. Dadi jalma menungso. Kala Yer Mino ati lan sira Minasari. Merga sira sakaroning ki bangsaning siluman. Yen kowe kepengin jawab lawan sawening jalma menungso, ora urung mengko bakal kena siku dendaning dewa. Aja burungke wae aja nganti sira kepengin jawab nanging lawan Rama. menungso. Menika leres. Sinaosa pikantuk bebendu menapa kemawon kula saged nglampahi Rama. Jalaran kula sampun kedhera tresna kula kalih kakang kuda kasihan. Umpama ora kelakon, Menawi to kula mboten kelampahan dados garwanipun kakang kuda kasihan. Luwih becik kula temekane pati mawon Rama. Jur kuwi bocah ngendi? Lan anake sapa bocah sing aran kuda kasihan? Aduh, kula mboten mangertosi lho, Mo. Lah kok kowe durung ngerteni apa ora kowe takon karo Joko? Jalaran kula niku namung ngimpi Rama. Dadi nggonmu ketemu kawan kuda kasihan iki mung sajroning impen. Nggih, menika leres Rama. Awong ana sajroning impen kok kowe dadak njaluk dijawabke. Impen kuwi kembanging wong turu ya. Ora usah digagas. Nanging Rama, kula nyuwun kanthi sanget. Kula nyuwun panjenengan sabiyantu kaliyan kula Nci Rama, kula nyuwun dawuh kalih kakang kuda kasihan. Ya, ning kowe putraku Rama bakal budidaya, ya. Rantinen satoro. Lundaya seto. Sira. Patih Lundaya seto. Sang Prabu Raja Mina. Sang kowe tumenggung glenteki. Nun Prabu. Ngertiya sira ndak timbali. Pancen ana wigati. Lajeng wigatosipun menapa Sang Prabu? Merga putraku sakloron Minawati lan Minasari iki kepengin jauh. Jawab. Iya. Lajeng siluman saking pundi utawi putra gendruwo saking pundi? Sing dikarepke putraku iki dudu bangsaning siluman utawa jin kaya aku lan kowe. Lajeng Nanging sing dikarepke kuwi sawening jalma menungsa. enak jalma menungsa. Kang aran kuda kasihan. Didilingke di Kepiye menapa to panjenengan boten emotaken putra panjenengan kekalih awit menapa sinuwun Prabu menawi to ageng putra panjenengan pengin gadhahi garwa wujud menungso menapa ing mangkenipun boten ngowahi kodrat ing mangkenipun tertamtu putra panjenengan kekalih badhe pikantuk siku dendaning Jawata kados kathah Lundaya setolan kowe genteki. lan inggih Wis ora kurang-kurang nggonku ngendhakake marang putraku nanging tetep adreng atine saya-saya wis dadi sumpah prasapane yen ora kelakon jawab kelawan jalma menungso kang aran kuda kasihan.
iki dientengake tumekaning papan. Panjen nggih kados ngaten niku jengen kagungan putra-putri yang sampun dewasa niku kula upamekaken panjenengan kagungan babon. Biasane babon anggere kepengin ngendhok biasane piye di memet ya di. Mula nggih. Kowe gentiki. Aja abot ing kangelan. Kowe sakarone ndak utus munggah ana ing gegaratan. Golek ana nom-noman sing jeneng kuda kasihan. Kebrasan ketemu mati ya gawanen mati, ketemu urip ya gawanen urip ning dasaring samudra. Terang terwaca dawuh panjenengan Sang Prabu kula nyuwun pamit. Mbah piye we? Wong kowe mati yo warep. Ameh tak buak nggo eman. Ora tak buak terus piye? Manggen pundi? Kowe diutus keng supaya goleki nom-noman malah kaporo. Kowe karo aku ketemu tuyul dan Mbak Dul. Nggih niki sing entekno duwite. Oh. Jin gento. Kok jin gento iki ya? Oh, tuyul Mbak yo lumpung kiper. Oh nyatane kowe ora duwe rambut gundul. Rambutku tak singgahno yo, Dik. Umume menungso ireng dawa. Nak pancen rambutmu iki mok singgahno ning ndi? Tak singgahno ning omah. Lah kok mok singgahno? Perkarane ngerontoki. Ngono. Lah kok kowe mau karaoke ning kene? Karaoke piye lah, Dik? Aku nangis sih. Hah? Nangis. Kowe iki nangis. Heeh. Tak kira karaoke. Nangis kok ora metu luwe. Garingan. Terakhir nangisku seneng garingan. Ben seret. Jenengmu sapa, Aku Sendor. Kowe? Sendor, Dik. Sendor? Iya. Diwanoke wae. Aku Patih Lundaya Seta saka ing Kraton Dasar Samudra. Sapa jeneng? Lundaya Seta. Iwak. Iya. Iwak lundu. Iya. Lha iku. Nah, Aku blentek ireng. Bentek ireng. Iya. Ih, iwak gilani. Lah kok gilani? Aku tau mangan iwak blentek cangkemku mblidah. lah kok iso mlidah? Ana upase. Lah sampean kok iso mecungul ning kene iku? Nih. Adek. Iya, Dik. Hak tenane nganti aku munggah ning jedaratan iki aku diutus lan Prabu Raja Mina keng supaya goleki nom-noman sing jengene kuda kasihan. Kowe iki patih. Iya. Aku tumenggung. Loh. Negara endi? Dasar Samudra. Ning jero segara. Iya. Ana ratune. Pancen kaya ngono lho. Ratunem sapa? Ratunem sapa? Jengene Raja Mina. Kowe ngerti Mina? Mina. Mina iku iwak. Iwak Mina. Raja wis ngarani dadi ratune iwak. Karo paus gedhe ndi, Dik? Karo paus. Ya paling-paling kacek sithik. Lah terus sampean kok rene iki? Ayo aku diutus kang supaya goleki nom-noman sing jengene kuda kasihan. Apa kowe ngerti? Kuda kasihan. Iya. Nek kowe ngerti mengko tak wenehi dhuwit. Ah. Dalu piro bakal tak wenehi?
Yo ora ade wong iku ponakanku. Lan Ponakanmu. Ponakanku. Saiki bocahe nang endi? Tapi bocah wis mati. Mati. perkarane apa kok nganti mati? Dipateni anakku. Lho kok kejem temen anak. Wong wis Anakku iku ameh rabi anake ratu. Ngono. Ning bojone iku isin nek duwe dulur bisu. Bocahe bisu. Iya, Dek. Kasihan. Heeh. Lah ndi menungsone? Halo, nyenah. ndi? Oh. Terus iki tanganku teko ya. Yo. Kalau. Terus. Oh, iki apa? Iki. Paket aku. Dadi iki. Ngantek jumbul. Kowe bentol tiwas ngetutno jimat. Oh, iki. Nang kene. Ning ngene ra kecepetan. Ngene lho. Lho waktu. Kowe kok lucu, Kang? Dagelan nek. Iya, lali ya. Ini di Iya. mergo iki ngono semono sinuwun Prabu Jomino. Iki wis ngendika ketemu urip, go urip, ketemu mati, go mati. Ngoten. Namun to kowe iki nggawa kahanane mati dikangelan. Ngoten. Mergo kowe dukun anyar-anyaran kono ditambani. Sepul pun gunane kelakon waluyo temah jati temah waluyo. Tuweh nganggur. Lho. Le. Urip neh kowe. Tuweh. Iya. Lho, jahitane buntu. Tak yo tuweh. Kowe mang mati dipateni eling ora dipateni dulurmu. Tak ito tutip. Lah kowe mati ape tak buak ning segara tak tani sisik. Metune iwak lundu karo kepiting. Blete ireng. Tuwe po. Sing uripno ya wong loro iki, matur nuwun. Tuwo. Hei! Arane wong cuwo. Mboten cuwo. Iya. Kula wau rampun ngomong. Eh. Nek ponakan kula mboten iso omong, tegese cuwo-cuwo niku matur nuwun. Ane pelan. Pelat, Yo Dik. yo yo. Nggih. Kan kondo, kowe kondo. Wis ngene. Pripun? Mergo aku kadawan dening Sinuwun Prabu Rajamina keng supaya goleki marang kudu Kasihan. Nggih. mengkone arep didhawuhke kelawan putrane Sinuwun Prabu Rajamina. Nggih. Minawati lan Minasari. Iki entuk apa ora aku njaluk palilaku. Yo angsal wong ameh dibokekno dimulyakno najana ning gone jero segara. Yen pancen kaya Kutiyen. Kengko putrine cek ning omah kono le lagi isih digandani. ning dasar samudra. Kowe tak jam. Tak jambur ning tengah samudra. Wah, tutup papia tati tiye. Lho, Tak iso. ati tiyai apa? Tutup papia tati. Yo. Tuwe po. Yo. Tuwe dak cedol. Lulut tati tiye. Oh nggih. Jenengan iku ra mati neh engko. Ora bakal. Pau ra mati. Iya. Jenengan urip. Ayo. Lah nek Urip. dijak ning jero Segara. segara mati. Telut. Nggih. Ora bakalan. Iya, Pak. Kok mboten iso mati? Waton dhewene gelem njaluk pindhong karo aku. Mengkone ora bakal mati kudu kasihan. Napa ngeten kula tukoke masker tank? Ora usah. Mboten usah. Ora usah. Ora Lek, jarene Mbah Blentek Ireng iki kowe anggere waton njaluk gendong karo Blentek Ireng. Ditutup iso selulup tanpa ambekan iso urip. Tuwe. Yo. Ayo. Lagake. Iki ponakan kula nggih. Prabu Rajamina Piye blendhe. dawuh dalem sampun kula estoaken kula keng supados mupati dumateng nem-neman menungso keng nami kudu welas Kasihan. Nggih menika wujudipun. Iki bocah. Nggih. Oh maju iki. Ono, ora usah wedi. Sopo jenengmu Tutup papia. Sopo? Tutup papia. Apa? Blentek Ireng lan kowe Lundaya Seta. Nggih. Kleru nggonmu milih nom-noman. Iki dudu kuda kasihan ning jenenge kuda bapia. Kowe sing goblok. Sinuwun. Iya.
Saestunipun kuda kasihan menika ilate mengkeret. Mila menawi wicantran menika pelat. Dadi Boten cetha. pelat. Nggih. Coba meleto. Wah, iya. Jebul ilate bundel. Lah nggih. Nduk, Minowati lan Minosari. Apa ya bocah nom-noman iki sing mbok karepake? Kakang. Menika leres nomo kakang kuda kasih. Nanging iman ya, Nduk. Bagus-bagus omonge pelat. Nggih monggo Wah, panjenengan tak sadani usadani. Yangki. Lendei lho. Coba ilate kuda kasihan betoten ben bisa wicara kanthi cetha. Niki nek mboten kula sing ngusadani mboten badhe waloya. Iya. Mboten meleto kowe. Ai! Kaya njabut untu wae. Wis cetha. Wis iso Omongane wis cetha. Matur nuwun Gusti. Iya ya. Matur sembah nuwun. Sinuwun. Nanging emanipun sinuwun Prabu. Kepiye? Kala semanten kula manggihaken kaliyan kuda kasihan menika kahananipun niku sampun pejah. Dadi nggonmu ketemu kuwi kahanan mati. Nggih. Kok nganti dhewe bisa urip? Lah niki tambani dukun anyar-anyaran. Kula wali menika. Pancen kowe sing ndak unturi ngelmuku ya bener. Ampun ngalbono kados. Kuda kasihan. Inggih kula. Kok nganti kowe tumekaning pati iki yur larah-larahe kepiye? Rika semanten wonten negari Mesir sorangan. Menika wonten adon-adon tanding. Sinten ingkang saged unggal juritipun kadhawuhaken putrinipun ingkang nami Suryawati. Kelampahan kula saged unggul ning emanipun ganjaran kula paringaken kadang kula. Sedulur kula nggih kuda welasan. Mergo kowe ngrumangsani cacat. Leres emanipun Suryawati mboten saged nampi tresnane kuda welasan. Saged nampi awewaton saged merjaya kula. Belum. Dadi Suryawati gelem dadi bojone kuda welasan, lamun tuh gelem mateni kelawan kowe kuda Leres kasihan. menika. Saya ngono cetha Wah. Suryawati. Kok Bocah kejem wadon sing banget. jahat. Nah, Hebat. ini kuda kasihan. Inggih kula. Kowe nganti digawa ning dasaring samudra merga putraku sakloron Minowati lan Minosari. Iki kedanan karo kowe kepengin duwe bojo kowe. Sinuwun. Saking tumindakipun Gusti Menggong Blentik Ireng, kula tumekaning pati saged paloyo tuwing jati kangge males budi kula sagah minangka garwanipun Minowati Nosari. Tenan kowe gelem nampa kelawan Nek kowe ora gelem tak tampane aku. kowe Kesana, ngono Pak, perlu Usmane tak. Ayu. Ini tidak kelawan kasihan. Iya. Rantinen dhisik kuda Iya kasihan. kene kowe tak pikir-pikir Kowe- malah kaya nomane Rosana. Akhir pacar koyo wedok. Ah semare. Kanggo sore, kanggo pagi. Cocok. Cocok. Ini kuda kasihan. Inggih kula suwun. Yen kowe kepengin melehke kelawan sedulurmu, kowe tak wene sifat kandel. Iki pusaka najan wujuting kuwi cemesti. Ning kasihate magila-gila ampuhe Pak Kandan. Menika naminipun menapa? Iki sing diarani cemeti petik naga abang iki ya iki. Kula luwuk iku. Sinuwun, Piye? sepidah malih kula nyuwun ageng pangapunten. Kula sagah dados garwane putra panjenengan nanging kedah nyemutaken kadang kula wonten ing daratan. Mila sawetawis kula nyuwun pamit. No, nanging yen wis ana kerampungan kowe kudu bali ning kalian. Pamit. Kawat besar ini sawetara kula pamit. Aku kok pengen. Nggih. Kowe Sinuwun. Wapatono aku nek kuda kasihan yen wis ana
rampungan Jak Bali yo. Wis Agung jauh. Ayo duduk. Yajeng Suryawati, apa sing dadi penjalukmu wis tak turuti. Dina iki Kakang Kuda Kasihan wis lakon tak pateni. Kok kaya ngono kepindak lan pakatimu kudu rasa. Sing mbok karepke Semono aku mung nodi karo kowe. Lan ngono babak pisan. Karo sedulurmu dhewe kowe tegelan mentolo kok pateni. Mula saka kuwi, pengen aku rasa kok pek bojoku. Sing kebalok iki kowe. Kakang Kuda Kasihan. Welasan. Loh, sampean iso ngomong. Pancen bener. Sampeyan wis tak pateni kok iso urip meneh. Kenapa? Yen aku ora urip meneh engko ketoprake ora rampung-rampung. Iya. Suryawati, Kepiye kudu? tak jaluk. Kasihan. Gelem kowe nampa tresnane Uda Welasan. Gelem. Gelem gede banget tresnane Welasan kang kemantu kawan. Gelem mo. Yen ra gelem aku sing gelem. Aku yo. Kire ora perkara Suryawati ya karah ngeslot iku kok. Bacut kepengin rebut Suryawati. Bacut! Ikut taman ono. Sing gedhe pangapuraku ya, Kang. Yen aku wis tega lan mentolo karo sampeyan. Ora tega. Gara-gara Diajeng Suryawati aku diapusi nganti tega. Saiki dia gelem to nampa tresnane Welasan. Wis gelem. Ah, ya ngono lho. Ora ngono ora barbar. Sing tak tenteni yo iki lho. Ya kowe muni gelem wis rampung ketoprawit mau. Kasihan lan kowe welas. Kowe ora ngerti saktenane kraton Mesir sorangan iki darbeke sapa? Satenane darbeke wong tuamu. Kang Mas Suryodana lan Kang Mbok Murtosiah. Lajeng wonten pundi papan dunya? Kabeh kuwi tumekaning pati saka tangan. Mula ning papan kene yen kowe pengen bales patine wong tuamu, aku lila lega. Paman, kula mboten jagali mrungsa. Awit panjenengan sampun ngenggono sedaya kaleputan panjenengan. Tukasian. Mergo dampar Maison Danu iki ora darbek. Darbek wong tuamu. Kan menang nglungguhi dampar Maison Danu iki kowe. Kula jumeneng ratu ana ing kraton Mesir Sorangan. Langkung kayogi sedulur kula Uda Welasan. Awit kula sampun dados ratu wonten ing dasar sampun. Oh ngono. Tuwelasan Jauh. apa wis saguh tak jumenenge ratu ana ing kraton Mesir Sorangan. Kula sagah dados ratu wonten ing Mesir Sorangan. Yen pancen kowe saguh dadi ratu ana ing kraton Mesir Sorangan, ateges kraton Mesir Sorangan iki tentrem. Tentreme kraton Mesir Sorangan iki lumerek ingkang kagungan kersa. Sasampunipun nimbali ketoprak Wahyu Manggala ingkang kagungan kersa dipun paringi panjang yuswa. Amin. Dipun cedhakke kawan rezekine. Amin. Diadohke marang Sengkala. Amin. Sengkala dina taun bisa kasirep dinten sak menika. Monggo sesami gembul bojone miwah.